Podcast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, aku juga ngopeni kucing. Ini apa? Dan sarapan. Dan sarapan. Wedine kurang akeh iki. Ngopeni wedhus, juga ngopeni kucing. Ki Australia iki kucinge. Sijine anggora, kuning, abu-abu, putih. Sing dhuwur kae meteng, guys. Sing dhuwur meteng iki sik kitten. Mami. Nih, kabeh diingu, kucing, wedhus, pokoke ya wis ngono kuwi, guys. Tuku kabeh iki, guys. Nyapa? Sisi-sisinya cilik-cilik. Pak Pria, ha? Mau mi. Iki sing gembul iki, guys. Gembul ngedang-ngedangi mbul, kowe mbul. Mbul. Gembul. Mbul momot. Iki sik cilik-cilik ya, enak. Nyepruk. Lagi gembul, no, gembul di jero kerangkeng. Nah. Pa, medun. Satu. Kerangkeng ini sini 4 5 ya. Isine 5. Ngleg di kabar sedeng kerangkengnya. Isine 5. 5 pian 6 ae. Nemo. Oke, jane arep metu iki. Ngeng. Nyapa? Rene. Jam arep njaluk tulung metu ya. Rene. Napa? Tereng. Kancing neh mbul ya. Pecinta kucing. Ya ngombe barang ya. Kucing.